Jejeran ingkang marambah kaping kalih lah punika mapangun negaring ngliwet si negaring ingkang gemari pakar Kotolarjo panjang bapa tapanipun dulur kalbane sampase samodha gunung Kemakadeng para jamo ngamong samyawipun beting praja katingal jejalan mepet tepung tali desa bentuking ripah tondo laku ing para dagang layar nangkut samyayeng tenter muripe dene omongko pamulan tetanen praja kaya nawang samangklan kumpang lakon bengi mulih marang kandhane dewi-dewi ora ana tangan kandhang den paling kepalang kantinan sing labet datang wonten Dursila Juti raja kang tebing paramuka para mantri bupati samya kontak kalpamaning dhewe rupama tansah junjung luhuring sang rata sing kentoing ngasta pusang negari ngiling sing kang dijuluk Prabu Nirwata Kawaca dijuluk Prabu Nirwata Kawaca Nalendra Yaksa ganya saprabata siri muka mangah-mangah pindha tembaga sinangling netra mencorong pindha mripate singa barong krana pindha cangking baita waja mingis-mingis pindha parang curi siung denata cak pedang linigan rekno bimbadena darado tumpang ing laihan kuling asta katingal diwut-diwut pindha taruta tuwa tepi ning perboto lenggaro den adep kalaran patih sekipu Sekti Mondro kula para jayeng jerit parugon tatatin ing kalah satu sekti manggolong golongan ing payo pinangka dados tunggulaning bebaya sinambung ingkang swanira tumunggung sigra pankaka sang apa aja nandhang kunjara papa gandrung-gandrung kasmarang kapiran lan batani Suryawati teka kaya mangkono wijining pangandika ing dari kaya sing lisan Yaksa aku